iki bocan iki. Nggih, sak derengipun Wilujeng Dalu Mas Yudha. Wilujeng Dalu becange. Dugeng panggihan menika wonten Dusun Turi. Dusun Turi Desa Gegeh. Wah, kenek dusun sing kenek dipecel nggih. Lho nggih. Turi ya. Turi ya. Yo balik ne. Kula kinten Mas Yudha tindak ngriki sampun teng kalih. Nggih, saestu. Pun apal kula pokoke anger dalane kaya obat nyamuk. Nah. Terus. Munyer-munyer. Iki aku budal mundur cek Mas. Lah kok iso ndredeg? Iki daerah ora mlebu peta blas. Dalane jan rumangsa. Masa enek. Lah, masa enek daerah ora mlebu peta lho. Sinyal ora enek blas ning ngene lho. Arep dianan karo gendanganku ora iso aku. Rumangsamu tapi alhamdulillah saged sowan mriki bocane Kang kepanggih panjenengan iki asmane Pak Winardi aku mang saka kono takon niki dalange sinten to Pak Winardi nyambut gawene teng pundi tempe UK niku lho kok PUK niki Mas kan teng tempe UK nggih oh teng PU Pak PU ku purel umum Mas sak menika sampun dipun revisi Mas Yudha tadi PUPR. Oh, saiki nyambut gawene tempe UER. Tenge gak usah digandeng PUPR. Lah aku takok bakul nang isor ngono Pak Winardi nggih dalang sing nyambut damel tempe U. Jah aku iki mal Mas sampean ngisi-ngisine Mas. Teng PUPR. Lah iya, lek ngomong kecepetan nyambut gawene tempe UER. Oh coba cepet nongone, mbak cepet nongone lah tempe pe. Malah jelas. Malah nyontoni. Pekerja dinas pekerjaan umum. Singkatane ngono kuwi. Asmane sinten Mas? Pak Winardi. Apik jenenge. Lho, kaya tangga kuwi dalang rapayu mayang Mas. Lah kok iso? Lah perkara jeneng kok. Lah jenenge sapa? Upama iki jenenge Pak Winardi. Ki Winardi Lebo Carita, Anom Surata. Ha, Ki Anom Surata. Lah tanggoku jenenge Amat Kubro. Dadi dalang, dadi dalang diceluk Ki Amat Kubro. Lah ora ono sing nanggap malah. Ora nanggap. Asma Kinarya Japa Mas. Kinarya Japa. Niki nuwun pangapunten anu becange. Nggih. Dalam rangkaanipun menapa? Nah, menika pasakuran jalan lingkar wilih sampun cekap wilayah ngriki. Iki Mas Pringgo yang saking alhamdulillah lho, Pak Pringgo dalu punika nenggani Wilujeng Dalu Pak Pringgo. Wah wah. Terus ingkang ngeten niki sing sedaya nggih Mas Pringgo niku. Saestu kula perkados Pak Pringgo punika piyayi ingkang berbudi bawa leksana milanipun mboten nama mokal piyayi ingkang blakter piyayi ingkang saksok piyayi ingkang budaya. Awit Pak Pringgo menika nek kalih kula nggih alhamdulillah sampun tepang dangu. Oh, ngoten. Wis dengan wis ngerti piyantune. Lah Pak Pringgo kok urung pirsa lho. Sing ndi Mas? Sing di Pak Pringgo lah ya jare kan wis kenal suwi ya wis tepung paling ora nek urung tahu wawan apa ki wis asmane ki wis ngerti Pak Pringgo ki sapa wong sak Jawa Timur wis pirsa ngerti ora Pak Pringgo ya wis no sing di huh. Oh niku sing fokus sing di ngotok kabeh iso lah we pero mulane to nek ditanggap niku paling gak ngerti sing nanggap sapa Pak Pringgo lho iki nganjuk piyayu sing kondang lho iki pemborong besar Jawa terkenal Timur. Jawa Timur lho iki Pak Pringgo yang ngerti heh inget iki ya panas Pak Pringgo jenengan ora Pak Pringgo rupane kaya jati ora iki sing di lah sing di sing klambenan keliru Mas penonton ini kabeh kelambenan iki lo diingetil iya iya celonan heh sing gawe celono heh sing madhepe mrene ya kuwi kabeh madhepe rene ndul gundul heh sing lambene abang lho kae wedok goblok Pak Pringgo oh nggih ingkang niku damel anu napa udeng Bali Pak Pringgo niki kepala desane Pak Jumari Pak Jumari asma Kinarya Japa lho Mas asma Kinarya Japa wis iso ngonceki Jumari Ju
Maju adalah majunya desa Ngeger karena atas jasa beliau sebagai kepala desa yang patut diandalkan. Tepuk tangan untuk Pak Jumari. Edan. Bocah rupanya kayak gawil kasut, ini kok bisa? Gawil kasut. Pinter loh. Juwi. Ma. Mantan sopir yang berhasil naik katanya menjadi seorang kepala desa. Hebat kok ini ya ada yang kau medun jelas ditambahi seket karo Pak Jumari sitik men ayo tambahin Jumari Rino wengi hiburannya ya omong siji tayuk koncoplek tayuk karo aku mas wih pak kepala desa Pak Jumari kowe iso mengartikan betul saiki nek bose dhewe sapa jenengane Pak Pringgo kowe kudu iso Pringgo, pribadi yang santun juga terhormat karena beliau telah berhasil menjadi pemborong sukses insya Allah tahun 2024 menjadi nganjuk satu. Hebat, wah. Edan. Ing pamuji makaten Mas Pringgo. Amin. Mila gek Pringgo. Go. Gowo apa Pak kok nganjuk Pak oleh-oleh. Sedekesan. Uang biyen ki nuwun pangapunten lho bojange. Wong kuwi nek gawe jeneng nang gone putra, kuwi mesti asma kinarya japa. Bener ana dongane, Mas. Contone kaya wong nggonku, piye? Jenenge Tulus. Apa to sebabe dijenakno Tulus? Mergone sebabe laire nang ngisor wit pilus, mulane dijenakno Tulus. Oh, metune nang ngisor wit pilus. Lah nek metune nang ngisor wit jati, Mas. Tuti, sebab laire nang ngisor wit jati. Tuti. Oh, pas yo, Tuti. Metune nang ngisor wit jati. Nek ngisore wit jagung, Tugung. Sebab laire nang ngisor wit jagung, metune saka wit jagung. Tugung. Nah, lah nek laire nang ngisor wit jeruk, Mas. Sapa? Laire ngisor wit jeruk mau sapa? Wi padha karo nyambut gawe Pak Winardi tempe uka mau kuwi. Kowe iso gelar kudu iso nggulung. Iso gelar iso nggulung iso buka kudu iso nutup. Jare nek laire ning ngisor wit jati, tuti. Mergo laire ngisor wit jati. Nek ngisore wit jagung, tugung sebab laire ning ngisor wit jagung. Lah nek laire ning ngisor wit jeruk. Lah dalah iki lho. Estor. Angel. Ora tanggung jawab ngene kuwi. Ora enek wong laire nang isor wit jeruk dae. Lah kowe apa iso? Yo iso nah, Mas. Buktikan. Sirah apik. Nini nanang. Nini. Lah ya. Laire nang isor wit pilus. Tulus sebab metune nang isor wit pilus. Lah nek laire nang isor wit jati. Tuti sebab metune ning isor wit jati. Ah, urung jeruk kok. Yo. Enak cian. Jajal jeruk. Pak Pringgo lho senengane jeruk. Oh iya to, Mas. Laire ning isor wit jagung. Tugung sebab metune ning isor wit jagung. Iki lha nek laire ning isor wit jeruk, modar wae. Tujer. Kok mbak jimok ngarepe? Ini tak jikok ngurin yang kaya PUPR mau. Wah kok cengengesan. Alhamdulillah saged silaturahmi teng mriki. Wah moga-moga jalan lingkar wilis iki yang sudah jadi semoga bisa menambah atau memajukan perekonomian rakyat desa Ngeger. Amin. Terbiayi kini ki ya hebat-hebat. Biayi kini ki sentrane susu. Mulane wong sakben desa, sakben omah mesti memelihara sapi. Aku mange bingung pipis gak enak jedinge ta? Iya. Aku nguyuh ning kandang sapi. Aku nguyuh ne lho kok sapine wedok mundur-mundur ne. Lah iki nyapa kok mundur-mundur iki? Mbah ngerti aku pipis wis kena akhire. Kena apane koso? Ya kena uyuhku ngono lho. Karo mangsaku iki penghasilan terbesarnya susu. Susu Mas ya. Wah, jan kene takone wong sabar kabeh, Mas. Apa kok iso sabar lho? Ya ketara ngingu apa penghasilane susu? Ngingu sapi perah. Sapi perah. Lah kok iso? Menungso iku aja sampe kalah karo sapi. Ya ora iso to wong menungso iki makhluk sing sampurna kok sapi kewan kok. Ikhlase sik kalah karo sapi. Ikhlas menungso. Ya ikhlas sapi. Kok iso? Sapi kuwi mbendina. Heeh. Susune dijepuki diremeti.
tapi ora ana sing njaluk rabi. Diperes, diperes, terus sudah dibremeki benisuk bendino. Dajal tau dirabi pura sapine. Iya. Dadi anakmu susune diremeti mesti lak njaluk rabi. Kalah ikhlas karo sapi. Terus sapi dirabi ora gelem. Kok iso? Tau tak tangani pi sapi iki gelem tak rabi jawabane mek sitok piye? Mul. Ora tau kok gelem. Ya ngene yo. Ikhlas ikhlas sapi. Ya cek ikhlas pitik. Ngono kok iso iku? Pitik babon yo ikhlas. Kok iso ikhlas ikhlas sapa? Amben esuk mbok sogroki ngene yo gak mbal jaluk dirabi lho. Mu iki nek delok njok Mas yo. Ngono delok kok sapi yo padakne menungsae Pak polisi moto. Ya ampun. Tak polisi moto ngerti prasebabe. Sebabe apa? Mergo kowe mantan narapidana Hong Kong. Habib. Kabuk kowe. Kok iso nesu nyapa to? Heh. Oke, Mas Yudo. Jenengan nonton Hong Kong basa Cina tadi. Loh, alah alah Cina ya saged apa? Basa Cina niku, basa Cina ne nyamuk niku napa? Ngamuk, nyamuk, lemut. Nyamuk, ngamuk okay. Mas nyamuk. Apa Mas? Angel nek kuwi mboten saged kula. Wonten niku. Napa jing, jingklong. Nggih to. Basa jingklong. Jingklong. Oh, iya iya. Rohku kono basa kono rohku WC tok. Apa Mas? Leng tai wong. Cek to, cek. Basa Cin, basa Cinane WC leng tai wong. Iku gak basa Jawa to Mas? Mbah aku rohku kuwi tok. Leng kan blumbangan. Wong kuwi menungso. Terus leng tai. Iki gak kaya Jawa to Mas? Ya mirip tenan mirip. Wong kene wong piantun kene wis pirsa sampean teko. Weh Mas Yudha kalo sing bas dadi tahane ngongkok wah jan seneng kabeh lho Mas. Aku sebagai temanmu melok bangga kowe ditahane ngongkok. Bangga matamu iki kok iso. Sing kancane ditahan kok bangga lho sodok delok saiki ora bangga piye nyuwun sewu. Banggane lho nggon ndi? Kowe ning Hongkong sak wulan kowe mangan ku ditunggoni polisi. Adus dikawal polisi. Turu ditunggoni polisi, pangkatmu padha karo bupati. Bangga kowe mestine. Nek tak jane ngguri ya. Nyapa? Tak setrum cangkemmu lho. Eh nesu lho. Ora nesu piye wong kancane ditahan iso. Lho, bangga lho. Ya bangga paling gak kondang metu ning gone TV, surat kabar Mas Yudha pelawak dari Ngawi ditahan di Hong Kong selama 1 bulan. Jenengmu kondang nek iso aja sak wulan ning Hong Kong. Lah pira? 2 taun. Kok bojomu tak openane. Wis, piye kurang piye aku? Kecewa we ngopeni bojoku. Lah nyapa? Wis lebar. Mosok